Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat saya nggih, Pak, Bu. Sedekah desa hajate wong sak desa, mbancaki desane ya mbancaki awake dhewe. Muga-muga mari sedekah desa rakyat kedondong kabeh seger waras, panjang umur, rezekine melimpah ruah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan ditanggap wong kedondong hajate syukuran. Bayar aku engko sak pirang-pirang menesuk tak gawe bayar cicilan. Anjen utangku sak gajek. Ketok 800 ngene iki nek dagelan. Iya akeh. Tuku lontong tiba geblak prawan kedondong bokonge ronge mblak lemu-lemu ayu-ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Aku nek ndelok dolor berita no TV akeh kasus-kasus sing kejadian dolor sing maneka warna sing gawe susah manusa lan ana kasus perampokan uga kasus perkosaan uga gak ketinggalan kasus korupsi lan narkoba malah dadi urutan pertama sing gawe susah bangsa Indonesia. Apa temen cak saiki jaman wis tuwa buktine akeh dulur sing dadi wong liya akeh wong sugih sing padha mentala uga akeh anak sing wani karo wong tuwa akeh penjahat
sing ngilangno nyawa kok tega mentolot karo sak padha-padha padahal tujuane cuma pamrih donya bondo direwangi gak wedi dosa gak wedi sing kuwasa bencana alam cak yo sering terjadi di mana-mana silih berganti banjir melanda korban pun jadi alam bergoncang itulah gempa bumi dulur kok selalu ada menghancurkan harta juga manusia tidak peduli yang miskin tak peduli yang kaya tak peduli yang kafir tak peduli yang beragama jere kabeh iku dulur peringatan Tuhan kepada orang-orang yang tidak beriman. Mula dulur-dulur, ayo kembali ke jalan Tuhan supaya kita kabeh diberi keselamatan. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ditanggap karo dulur kedondong hajate sedekah desa ya sedekah bumi. Dibancaki cek diparingi seger waras, cek diparingi selamat karo sing kuwasa. Nek nandur muga-muga kabeh panene melimpah ruah. Allahumma sedekah bumi. Cocok wau niku teng mriki ana waluh ana kacang. Ana apa ae tandurane wong kene. Iku hasil bumi. Sebab perintahe Gusti Allah anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. He wong kedondong sedekahno rejeki sing tak wenehi. Ning aja lali apa-apa sing tak tokno teko bumi. Kaya niki wau teng panggung ana kacang, ana pari, ana waluh, ana telo. Niku pun betul. Sedekah bumi. Mulane dijenengno sedekah bumi. Ana sing ngarani syukuran. Wong kedondong bengi kita syukuran. Syukuran mensyukuri nikmat Allah. Kata Allah, la in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Nek wong kedondong sregep bersyukur, maka akan ditambah nikmatnya yang sangat banyak sekali. Tapi sapa sing gak gelem bersyukur, tunggu ajab Allah yang sangat pedih sekali. Bapak Ibu, mumpung isih urip, mari sedekah desa, tingkatkan persatuan dan kesatuan. Tingkatkan ibadah kepada Allah. Cek diparingi selamat karo Gusti Allah, paringi rezeki karo Gusti Allah sing melimpah ruah. Dalam arti, ayo bareng-bareng tobat kepada Allah. Budi Wijaya, bukan yang lain, bro.
aja wedah padha lakonana ilinga uripno donya iku ngono mung cuma sedela Pak Iyai padha crita no akhirat selami-lami aja padha numpuk dosa ngailing ngono siksa ning neraka ibadah istighfar dimensiro kabeh di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sangu mati monggo padha tobat dimen slamet donya lan akhirat Allahumma sholli ala Muhammad Alhamdulillah oh nggih Pak Bu nek nangga Budi Wijaya kurang setahun nang ngandhek-ngandhek nggih niki akeh sing gak uman tanggalan bulan 8 sama 10 sudah full ana sing 01 2 monggo rawuh mriki andhek-andhek pangeran cok kok niku ngaget-ngageti kancane ae Ra iku kono apa-apa Tut. aku gugup sepurane Wong salam lemu salaman ku dhuwuran. lah aku gugup kok Kurang ndek titik sing enak ngono rek. Kurang, Dek. Kurang ndek. ngomong Mas Kentut nek salaman kurang dek Perenmu kaya garangan yang jaluk diceluk emas. timbang kon kaya sumpete jeding Baleni sing ndek kurang. kurang Ndek. dek oke Halo. Assalamualaikum Aduh. Tut, rasain lu sing dhuwur gak apa-apa barang kenek nisor kon remet kaya meledos iki. kon niku ngrepoti dhuwur jare dhuwur jare kurang mengisor Salaman sing lumrahe wong salaman Tut. mamula tah mamula Lah, nek petuk kancane nuwun sewu ya cok ya tak kei peringatan nek petuk kancane teko kadon niku selamat malam apa assalamualaikum lumrahe wong Islam Wong assalamualaikum wis mbok entekno ket sore aku mbok kongkon assalamualaikum ku lho. ya jenenge syarat-syarate petuk kanca cok teko kono iku assalamualaikum sebab apa ucapan assalamualaikum adalah donga dinunga Iya bener donga dinunga Donga dinunga. dengan catatan Catatane sing mengucapkan salam itu sunnah sunah. yang menjawab itu wajib Umpama gak dijawab, dosa jare sapa kon? Kemeruh kon niku lho. repot Wong atasane kon kok iso ngomong kaya ngono sih jare. Kon niku lho jare sapa lek wong repot musuh wong bodho iki umpama ana wong nguluk salam, yang mengucapkan salam itu sunnah Sunnah. yang menjawab wajib umpama gak dijawab, dosa dosa. dosa Lah tak kandhani, berarti wong sak kedondong kene kabeh iku dosa kabeh. lho lapo Lah kon kandha lek uluk salam iku sunah lek sing jawab jawab iku wajib Wajib. lek gak dijawab. dosa Lho, bendina wong kedondong le dosa terus sange tamu. lapo wong kedondong kok mbak arani dosa iku lho Kon tak kandhani, Heeh. kon kandha lek ngono iku mangse. Heeh. Terus wong kedondong iki lek waktu sembayang iku berarti dosa kabeh. Lho wong salat kok dosa. Kon tak takoki saiki. Wong sembayang sing rombongan iki lek wis sembayang rombongan, Rombongan kakekmu kono. sing wong akeh iku lho gerudukan. Wong salat kok rombongan. Iku ngono lho, iku lho. Apa yo?
Lho, krungu akon. Jamaah. Jenenge jamaah. Iku sembayang jamaah. Ya, Iku lak ana sing nggo ngarep situ iku sih. imam. Imam. Imam sapa? Dudu imam nggon aku iku jenenge Paki. Ya Allah ucok rek. Sing nang ngarep dhewe iku jenenge imam. Imam gak tau sembayang bakul krai kula nang Loh, pasar loh. Panggang. Kandhane kok nggo ngon aku iku dudu imam Paki. Kon niku wong goblok anjene, ngeyel iki. Kok iso ngeyel kandhane kok? Siapapun orangnya yang di depan itu namanya imam. Oh, diganti imam saiki Paki. Sing ganti sapa? Lah jarimu mang imam, saiki Biyen. Pak. Nggon aku Paki Dik kentut. Ket biyen sing nang ngarep iku ya jenenge imam. Sing nggo ngarep jenenge. Imam. Lah sing nggo mburi wong akeh iku Iku jenenge makmum. arek endi makmum iku? Lho, kok arek endi? Ngeyele. Makmum jenenge makmum sing nang mburi iku makmum. Sing nggo mburine sing jaremu imam iku mang aku cok dudu makmum. Mburine imam iku makmum. Aku Dut, nggo mburine imam iku malah ngadu. Makmum gak tau sembayang saiki wisan. Alah. Arek gendeng ngene kok ditokno sih rek. Dagelan koplak ngene kok. Siapapun orangnya di belakang imam itu namanya makmum. Oh, sing nggo mburi makmum. Ya. Nek sing nggo ngarep jenenge imam. Imam Imame kok lak ngene iki sih kaitan nek kate sembayang terus angkat tangan ngene iki. angkat tangan kaya ape dibedil ae. Iki lho, Takbiratul ikram. iku lak sing ngapal Dut, takbir sing gak ro ya wis dianggep angkat tangan ngono ae. Ya Allah rek, ucok rek. Mari ngono lak tangane ditekuk ngene sih. Ditekuk kakekmu ngono. Takbiratul ikram Allahu Akbar. Mari ngono terus jengking. Jengki kakekmu ngono. Ruko. Roko lak sing wis apal sing gak ro ya ayo rek jengking bareng-bareng ngono ae sih. Wis wong bodho keminter kon niku. Mari ngono terus iku ndelosor ngene iki ngambung apa iku kloso. Lho, delosor ya apa? Lah ngene iki, lho ngene iki. Itu namanya sujud. Imam tak sujud kon niku molah malih. Sujud. Jarimu mang imam saiki sujud. Ya Allah. Arek kok goblok molah malih gak mesti. Ucok goblok ku pitung asu anak-anak kon niku lho. Gerakan salat yang bentuk ngono iku jenenge sujud. Sujud. Ya, Mantul mari sujud terus longgo. ya. Terus drijine lah ndodeng ngene iki sih. Iki Ya. lek sembayang kate entek lho. Asyhadu alla ilaha Lah. illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ngene iki lah terus imame ngomong Assalamualaikum warahmatullah. Iya. Assalamualaikum warahmatullah. Lho ngono sing mburi kok gak jawab. Waalaikumsalam ngono. Oh. Berarti wong nggo mburi iki mang dosa kabeh lek nuruti omonganmu, Dut. Iku sing tak maksud. Ya Allah, ucok. Kira-kira nek imame assalamualaikum. Terus makmume jawab waalaikumsalam. Wong sak musala salat iku batal kabeh. Lah dosa. Sing tak maksud iku nek aku medhayo nang omahmu. Medhayo nang Tok tok. Assalamualaikum. Aku. Jawab waalaikumsalam. Ya lek aku nggo omah. Lah lek gak nggo omah sapa sing jawab? Ucok minggato, Cok. Upama petok kancane kon kaya kon ambek aku kon sing teko. Assalamualaikum. Aku jawab waalaikumsalam. Lek gak tak jawab dosa ya. Dosa. Oh. Kon niku mamulo tah mamulo. Mamulo tah mamulo. Lapo Dut, lapo sih jajanan lapo kon. Anakmu iki lho. Anakku lapo. Persis kon. Lho woncen anake gak persis iki goblok kok. Ada bahasa mengatakan apabila buah itu subur, pohon itu subur, maka buahnya banyak. Apabila buah itu jatuh, gak mungkin jauh dari pohonnya. Kon jare sapa kon niku lho? Kon sok wong kadang kok ana buah sing dibawa codot tok ya. Ngene iku ya apa? Bener bapak iki mau lho kacang gak ninggal. Kacang gak ninggal. Ya kaya ucok iki. Lah Betul. apa kok? Lho Nah, iya. bapaknya gak satu, anaknya juga gak satu. Ngaku- Betul ya Bu ya? Oh, kandhane gak percaya. Anakmu ku lho nuwun sewu. Anakku lapo Dut, anakku Dut. Maghrib wayahe wong jamaah. Wis gak gelem jamaah, gak gelem salat,
grang-greng nuk perapatan ambek ngombe sampe mabuk tuturono, Cok. Tut, Tuturono. anakku sing wingenane sih. Lah iya, Kate magrib kon liwat. iya. Kate mbok kandhani Tut wis tak omongi malah tak uring-uring. Kon aja isin-isin aku lho. Kon iki anake dagelan lho. Bagus. Kon kate magrib ate grang-greng kok ate mendem-mendem. Kon lek gak ngantar tak tawa nyong. Bagus, bagus. Kandhani kok. Iya, ucok ya. Barang ngono aku mara maneh Tut. Heeh. Ki gak trimo gurung leren. Iya. Dene kan asik mendem ambek kancane. Iya. Ngono iku aku mara dicu-icu disana sret jare ngene. Pak penghormatan Pak jare. Aja Lho, gelem. aku gak gelem Tut. Aja gelem. Lho ngono iku kancane gak trimo Tut. Ya apa? Kancane. Lho Pak, ala penghormatan pisan ya Pak. Aku tetep gak gelem Tut. Lah apa gak gelem? Lah wong aku sore wis mendem entek akeh. Lho, gak iya. Lah, kacang gak ninggal lanjaran ya yu. Ya Cak ya. Kacang gak ninggal lanjaran. Lek lanjarane digawa kate kon dol sak lanjarane ya. Ora maido, Cok. Lapo Tut. Delok-delok kumpulane. Kumpul aku apa? Kon kok kumpul aku bendino, tak ulangi ngaji, tak ulangi salat. Tut. Kumpulane wong main. Tut. Pinter-pintermu dhewe, Dik. Apik-apikmu dhewe. Perkara aku kumpul sapa-sapa aja tempokan. Kapan aku kumpul wong judi, aku kumpul wong dadu kapan? Kumpulamu wong adu pitik, kumpulamu wong main, kumpulamu wong ngombe, kumpulamu wong dadu. Kapan aku gak tahu dadu, Tut? Gak tahu dadu? Gak tahu aku. Lah winginane ana sedekah desa nok kidule kali. Kon dadu-dadu, Heeh. mari ngono ana polisi teko, kabeh diunggahno montor, go nang kantor polisi, kon ya diunggahno montor. Walah pasika ta. Berarti kon dadu. Ora aku ya gak tombok dadu, aku ya gak melok lapo-lapo ngukunu, Tut. Lah lha apa? Wong aku sing bandar. Wah, mamula. Bener iko ya ya. Kacang gak ninggalan jalan. Kacang gak ninggalan jalan. Hei! Apa kabar, Bro? Bagus. Hei, Oke. Tut. Hei, Kamu dhewean ah? hah? Dhewean. Ono rewange rek. Ono rewange. Iya. Ndi? Lah iku. Iki mangu wong ah. Duduk. Gapura kakekmu kuno ah. Kok tambah suwe kok tambah welek. Le. Yo, Kang. Inilah pelawak Budi Wijaya. Wis terkenal no YouTube. Masalah iya. Kak Wanto yang sudah terkenal dunia akhirat. Cocok bener. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ngomong sing enak ana lho, Tut. Nah, kan Tut kon niku ambek wantu kok iso ngelokno dunia akhirat padane kowe mati. Tapi lek tak dolancane kon wis mambu lemah iku to. Aku mambu lemah. Kon sore lemah. Dipendem kon. Berarti sehat kon ya. Sehat. Sehat. Ngene rek. Aku kate pamitan ambek awakmu, Tut. Loh. Oh ya kandhani wis mambu lemah temen pamitan iki. Cocotmu meneng rungokno. Rungokno ta. Welek goblok. Apa kok urip? Aku kate pamitan, Tut. Lapo to? Aku katene minggat donga-dongan aku kerasan yo. Apa kon iku minggat iku kok aneh-aneh kon. Biyen iku wong minggat iku gak tau pamitan. Lah lapo kon pamitan iku jenenge gak minggat. Bene kon geleki aku meneh kan sik kepethuk ngono lho. Kon iku ngomong sing bener. Ngomong sing bener. Kon kok kate minggat iku lho. Minggat lapo kon iku lho. Bayangno lho, Tut. Aku wis gedene sakmene iki lho. Iya. Ambek bapakku diatur rabi, aku paling tak minggat ae ya. Lho, bener bapakmu. Lah iya. Kon iku wis dewasa, wis pancine rabi, manuta bapakmu. Aku sih pengen manut, Tut, tapi bapakku ku lho salah kabeh. Bapakmu lapo kok salah iku lho. Lah aku iku ambek bapak iku kate dirabino ambek emak. Ya aku ya mos e, Tut. Lho, ya gelem goblok arek. Kalau ku diatur wong tuwa, cek nang dadi wong ngono lho. Gelem kok goblok kon iku. Goblok apa sih? Lha kok wong tuwa iku gak ono critane wong tuwa iku nyengsakno anak goblok nganu to. Lah wong bapake milih pegatan ambek emak ya, kate dirabino ambek emak. Ya aku ya mos e. Lho, Makku iku selingkuhan. lho ya apa sih iki? Aku kate dirabino bapak ambek emak. Aku ya mos e. Lemo. Lah Kon iku ditata wong tuwa. Ya Allah, mosok makku dhewe tak rabi. yo Ayo.
Tahan temane. Plak. Rungokno tadi sih. Wanto iki salah tampa. Kon dipeksa bapakmu, ampe dirabekno ambek emak. Ya aku ya emoh sih. Masa aku rabi ambek emakku. Sedangkan emakku kan sing mengandung aku yang melahirkanku sedut. Oh alah. Bener kon timbangane wong gendeng. Apa? Sing dimaksud bapakmu, kon iku wis ape dirabekno. Bapakmu wis musyawarah karo makmu. Kon dadi bapakku ah. Wong kon dudu bapakku kok ngengkel. Oh repot musuh kon. Alah, iki kok kudu aku kate dirabino bapak ambek emakku. Kon iku salah tampa. Salah tampa sing piye? Maksude bapakmu musyawarah ambek makmu, kon ape dirabekno ambek wong liya. Ngono lho. Kon dadi aku ah. Mbuh, kon iku dadakno. Padha koplake ambek ucok iki. Kon ya warek kaya ngene ge mbok ladeni, mbok kandhani, warek gak pecut. Pasti mangane kesuwen tahan temane lho. Alah, kon ya kuat kowe pisan ngene. Toh, apa? Sing dimaksud apa nek? Kon iku ape didadekno wong, ape diomah-omahno. Ket biyen aku wis dadi wong. Maksudnya ape dirabekno. Ora kok awakmu dirabekno mbek makmu. Bapakku ngomong ngono, kon tak rabino ambek emakmu. Maksude bapakmu wis musyawarah karo bapakmu kate ngrabekno kon. Angel ngomong ambek wong-wong iki. Ora kok kon dirabekno makmu iku lho. Kon iku nek rabi makmu terus nek nglakoni ya apa? Ya kaya wong-wong ngono ku beke. Kon iku kocul lho gak mari-mari. Salah tampa. Nek kentut iku mang lho. Wis ngene ae timbang geger. Heeh. Bojomu nganggur ah. Lah apa? Tak sele diluk. Kate mau gawe apa? Tak sele diluk. Gawe apa? Gawe ngono iku. Kok bojone wong kate disel. Bojone ucok iku lho, lawemu. Bojormu nganggur ah, Tok. Alhamdulillah gak ono penggawean torong dina nganggur. Nganggur. Tak sele diluk po. Mbok sele, Iya. gak apa-apa. Gak apa-apa. Kate mbok gawe lapo mbok sele? Tak keloni. Apa? Balenono maneh. Tak loni. Kon durung tau diantemi Hansip sak kompi aku. Gak tahu, Cok. Lah gak tahu. Gak tahu. Hansip, ayo tolong minta bantuan. Ante mono sih. Ayo. Lah wong bojone kanca kate Ngene lho to. Wong rabi ku enak to to. Enak ya. Enak. Dadi kemanten. Mari dadi kemanten, engko mari ngono terus madhep nang KUA. Terus dinikahno. Wah. Dinikahno ya KUA. Wah, mari ngono terus dilungguhno kuwade. Aduh. Ya Allah. Wong papat ngomong gak karu-karuan. Kon delok keluargaku tambah parah. Lah apa? Anakku iki lho saiki njaluk jilbab. Loh, tumpakno sih. Sak turun-turun gak ono sing jilbaban, anakku njaluk jilbab. Tukokno cek padha mek kancane. Tak larang. Nurun sapa kon nek jilbaban. Jilbabno. Babace jilbaban ditambah ayu. Kate gendeng kon gak wis batal jilbaban. Iku syariat Islam ngono. Gak syariat-syariatan. Nurun sapa kok perlu jilbaban? Apa sebabnya anakmu kok gak oleh jilbaban? Lah anakku lanang. Wah, tambah nemen gendenge iki. Kon kate gendeng terus aso. Lah yo dadangan lanang kate jilbaban iki kate niru okta kate. Ngono ku mangke kawitan ngomong nek anakmu lanang. Ya ngomong anakku lanang lak ngono. Gak ngono. Nganggur ah. Wis sik. Lah apa? Sik. Lho. Sampeyan aja nandi-nandi melok aku ayo apa? Lah apa? Lho, aku oleh job-joban. Job-joban apa? Lho, 50 juta. Tanggapan. Tanggapan Apa? Tanggapan kesrung. Kesruk iki apa? Kentrung, Dik. Hah? Kentrung. Lah iki lho, kaya cangkem arek iki lho. Cangkem-cangkem motom. Sing diloki lambemu. Wah, laran tok ngene mulane ngomong. Tak idoni bosok kon kok. Sorosor. Apa? Kentrung iku lak kesenian kuno. Heeh. Kentruan-kentruan ngene iki lho. Kok jek ana wong nanggap. Lho, 50 juta, 50 juta. Enggak, sepurane sing akeh. Lho, kentrung. Aku ngrungokno kentrung saja wis gak tapek paham aku. Lho. Sepenting paham gak paham, sepenting 50 juta. Wis aku gak melok wis. Gak melok, gak iso aku. Gak melok. Gak iso. Temen apa nek iku? Wis gak iso. Lho. Wis garapen. 50 juta lho. Bapak garapen dhewe. Gak melok. Garapen wong Le, dulu. 50 juta lho kon gak getun. Lah apa sih aku gak iso lho. Kayak lumayan kena digawe tuku tombo jare peno loro. Wis waras. Amin, nang waras, Bah.
Kon niku Gak ngono kan. Wak kentut gak gelem ya wis. Iya, Wong ancene gak arep dhuwit. Yo, tekan. Onae. Lah apa? Kentrung. kentrung. Lah apa bagian apa aku gak iso. Lho. Bagian ngendang kon. Gak iso ngendang ada bagian ngendang. Ngendange gak iso sih kon. Golek liyane gak iso aku lek ngendang kepala gak elok aku. Gak iso. 50 juta peken separuh. Masih 50 juta iki lho gak iso ngendang, so golek liyane. Ngono kon melok lodruk kon niku cok ngendange gak entos. Wanto lho gak iso wanto kan iso to. Ono to? Ngendang. Aku. Ya. Lah iso Iki iki lho. Ngono lho. Yo kan Nom-noman kon niku. Nom-noman kok goblok. oh gak iso kok dioring-oring. Trimo kendang ngono ae. Awakmu iso. Lah aja takok iso gak iso. Takok apa nih? Juara kendang. Lho iki. Wis gak golek liyane termasuk wanto ae. Juara harapan nomor 1 sak Jawa Timur, kendang. Wanto. Juara harapan nomor 1. Ngomongmu Gak apa-apa sing penting juara. Sing penting juara, Cok. Ketara cilikane gak tau oleh juara. Iya iki. Biar iku juara 1 loro, juara harapan 1 loro. Ngono lho. Ngono lho. Dadi harapan muga. Harapan. Muga juara ngono lho maksudnya. Itu bae padha kuculu ke arek loro. Apa kon? Wis. Iso ngendang temen. Iso. Lho. Ojo kakean takok. 20 juta Selawe. konjen. Yo. Sing ngendang 20 juta wis. Tak iso. Cangkemmu ojo kakean cocot. Saiki kendange jupuken gawa rene. Ya apa, Wan? Trimo kendang. Ya apa? Ya apa? Bayangan Kendange jupuken gawa rene. Kendange Kendange gawa rene. gorene. Gawa rene. Kon iki motomu iku wis telo ah. Apa? Kok dhewe moto pilek ngene kok gawa. Oh. kuwi. mripatmu lek buruk iku sikaten. Hmm. Kok takok kendang lah matamu iki ngono apa? Iku rumangsane makmu tak gawa iku mang. Anggitmu lontong ae iku. Iki. Ya iki kendang. Iki kendang. Kendang. Alah iki. Iso akon. Oh, iso. Temen ah. Iso. Ayo, ndang akon. Kendang nek wong biasa-biasa ngene iki ala paling tatung-tatung. Ya. Nek aku ngendang iso ngomong. Ana istimewae kendangmu. Ono istimewae. Istimewae apa? Istimewae nek ditabuh iki. Ayo ndak tabun. Kendangku iki iso ngomong. Ya apa? Kendang Kendang iso ngomong. iya sih. Cangkeme go endi? Cangkeme go endi iso ngomong? Iku. Kok kon niku ya gendhen dia kon nek kendangku ya iso ngirirokno suarane apa, kok iso ngomong. Menengo. Gak percaya. Gak percaya? Gak percaya. Kon gak percaya? Kon gak percaya? Gak percaya. Percaya, Rek. Bukti dadi bukti. Ha, Kediri ku tane, Dik. Ya. Sing dadi bukti nyatane. Disekseni getir pelawan patir, Dik. Kon kate sumpah sarapa kon. Nek kan Kaya dayat kok. Lah iya kene tak dirokno. Hmm. Nek kendangku iki iso ngomong. Ayo. Apa iku? Saiki LPG langka regane ya larang. Iku mau. Iku mang. Kon iki iso. Ya iso. Apa so? Gula mundak. Oh, gak ada sing neges. Mana aku? Apa, Cak? Abah. Loh, Tapi kira iso ngomong kaya liyane. Iku to. alah rungokne meneh. Ana meneh. Apa? Prabowo. Lu. Apa? Apa? Balil. Balil. Oh, gak ada sing neges. Balil. Apa Cak? Apa, Cak? Gus Dur. Ndak sing temen ngono lho. Ndak sing temen. Sing temen aku gak iso nek sing temen, Cok. Iku so. Warung tangga. Apa lambemu ngomong apa gak iso? Gak iso nek temenan. Mendidikmu kaya odon semat mukane gak iso. Cemplang-cemplung kon iku. Kon iso ta? Ngene separo-separo iso tak kendangane dhewe. Awakmu didik iso. Iya. Ya wis kon sing ngendang. Lho tapi 50 juta aku dhewe 30 lho. Gak masalah. Temen ah? Iya. Ya yo. Panto kek ana 200. Kentrung iku ana iramae. Ya apa irama? Dadi ngene, sakmu barang kaya ngene iki musik iku mesti ana telu. Ya apa? Ana wirasa, wirama, wiraga. Ha. Ngono lho. Iya. Dadi kudu ngerti. Lak-lake iya. Ya apa? Kentrung ngene engko ana tabone ngene. Kentrung gaya baru. Nah, tak dang. Ndak gentah. He. Ya, Ya, bisa. Bisa. Iya, lah iki tabuhmu ndi? Iki tabuhanku ndi? Lho, tabuhmu. Iki tabone. Lho, oh tabone. Sing mbok tabuh iku lho. Kan no. Lho, nggawa didor. Ora. Iya.
Didor karo trek-trek. Ngono, bondo titik ngono. Kon kon mang masjid endi mbok colong mang? Masjid endi? Kaploke, Mbak. Sing njogo kapok kon kok. Sing temen 50 juta. 50 juta. Cek ditanggap terus. Iki piye kawitane? Piye kawitane? Kawitane kon gulung-gulung terus mangan bele ya. Mangan bele. Jangan nyonyor cangkemmu ya. Jaran Dik. Kandhani kok malo. Aku senabut dhisik. Sentrale nduk kendang. Sentrale kok kendang. Ya apa kendange? Ayo. Kentrang gaya baru dimulai. Yo gena-gena rek gak banter-banter ngono. Apa? Gena-gena. Kena. Iya. Ayo. Lek wis ana tok dong didore ditabuh ya. Didare ditabuh. Iya. Ayo. Bisa. Ayo. Iya ngenteni aku kon. Ora tabuh. Ayo. Kentrang gaya baru dimulai. Entar dimulai. Durung, Pak. Dimulai. Alah. Kok goblok wangel kan danamu. Sing temen lho, Cok. Ngene lho lek kono todong tak gentur. Dijane ditabuh. Oh, ngomong ta. Ora kok cangkemmu sing. Durung tanggapan iki kok. Totok, jaketuk. Lah. Ya, ngono. Bisa. Ya iso. Bisa kan? Iso. Kentrang gaya baru dimulai. As-salatu khairum minan naum. Ya apa rek wong kentrung kok mlakrak nang adan subuh. Kandhanono. Menemben iku lah apa kok dapur ya mek. Nah. Oh. Balik. Atas ya. Itu tok atos sih. Loro emang. Cetak. Jawangane loro tapi gak. Ayo nepen iki. Ayo. Ayo, iso kan? Oh, ketiyun, Cok. Kutin lah apa? Iso tak gawe niku? Iso. Aja pringisan. Ojo muri-muringan ta. Kon nek gak iso aku tak golek anggota liyane. Ojo. Ya rae. Le. Iki tanggapan 50 juta lah kon tukaran karepmu dhewe. Lah mungkin gak nagih sih lho. Nang mari ngono lho. Iso. Iso. Kentrang gaya baru dimulai. Hei! Kon iku nabut jidor tak keroken jan. Lah apa polamu mumpet. Ya pandeg ngene ae lho. Semangat, ngestokno semangat. Ah semangat lek ngrusui kancane ngono. Iso wis golek liyane iso gak iso saiki. Ojo, Cok. Iso kan? Iso. Ayo sing semangat. Iso bismillah, iso. Ayo. Ayo. Kentrum gaya baru. Kentrong gaya baru dimulai. Kentrung model apa serak jane kok mblakrak nang pencak-pencak. Kon bisa ngendangi lagi sagak. Kok iso mblakrak nang pencak ya Allah. Kudune ya apa? Kudune ya tak terus nyanyi. Oh nyanyi. Yo. Ngomong ta. Ayo. Detak ditang. Ayo. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai.
Karo iso. Apa? Gak iso kok. Kon- Kon bisa yo goblok. Wong karek nyanyi lha apa kon pas pus. Nyanyi yo. Nyanyi. Lali, Cok. Lali kok ket wingi. Kon lali terus ya. Ayo. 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 Kentrung gaya baru, Pak Polo. Dimulai, Matu. Semban pun roto. Gaspol danga, digaspol danga. Gaspol danga, digaspol danga. Teng. Opo pres? Ya Allah, aku melo iki geton kentrung iki. Ya apa wong kentrung wong blakrak nang kico matamu ngono. Sabar ta, Cok. Ate gak melo ya emang 50 juta. Jenenge wong latihan. Jenenge latihan niku ya mesti ana salahe. Masih salah yo gak kebracot terus salah. Teko salah kok bener. Ngono ya. Iya. Bebekne saiki mari iki bener. Mari kita bener. Ayo. Ayo. Kentrung gaya baru dimulai. Aku kenal Veronica ku. Di zaman dahulu aku kenal Veronica ku. Inna salati wa nusuki wa mayaya wa mamati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, pas kok tak innalillahi ku. Lah iki kok iso marung blakrak salah wala salah ngono. Nyanyi tok. Nyanyi sing enak. Iku mah gak nyanyi. Oh, nyanyi tapi yo gak Gak ngono ngono. nyanyi kentrung. Kentrung gak ngono lagune. Ayo. Ayo, kentrung gaya baru dimulai. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung kok tuku sarung. Tuku sarung nang pasar sarung. Sing dodol sarung gak sarungan. Oh ya iya. Ya Rasulillah. Allah. Toko kotang nang pasar kotang. Toko kotang kok nang pasar kotang. Toko kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang kok gak kotangan. Ayo. Ya Rasulillah. Aku tak gawe dhewe parian. Parek loro parian jare sing enak. Wong mati gak iso ngentut. Tut. Kok gak iso ngentut Salamu salamu lho. gak iso ngentut e. Kan biyen wong mati ku gak iso ngentut goblok. Wong teke kembung ah sing mati kok gak iso ngentut iku. Kon gak dirungokno nyene kon. Lah lha apa? Rungono sing. Oh, si ana tutukane. Ana kelanjutane ta? Ono. Oh la iya. Bener. Wong mati gak iso ngentut. Ukurane kurang jembar. Ilahiyo. Pare aku kena diplok celok. Wis ngene, Cok. Ucok. Eh, Latihan tak anggap wis dadi. Latihan wis dadi. Pas sampean celek ini ya dadi ya. Dadi kok pas saya tanggapan pasti dadine. Susul dadi. Iya. Sing penting saiki ndolek penyanyi. Golek penyanyi kok. Ndolek sinden. Lah kok durung golek. Ndolek. Engko. Lho sing nanggap teko. Hah? Sing nanggap teko. Sing nanggap lho. Sing nanggap teko. Sing nanggap teko. Sing nanggap teko. Lho iya. Kok iki ya sing nanggap. Ya iki. Ya iki. 50 juta. Iki sing nanggap iki. Ya iya. Kaya jidorku. Ana aja ngenyek, aja ndelok blegere.
Iki mono sing jenenge pawakan Bapak apa? wanita Rainaga Lho kok iso wanita Rainaga maksude ya apa? Mbok kira gayor aku. Iya, ngeten ya napa Mi? Gak abot-abote aku ujar. Napa? Meneh mek keturutan karepku, Heeh. aku nanggap kentrung. Sampun. Akeh cak hiburan liyane. Iya. Okres ya ono, Orkes. reok ya ono, Lah, jaran kepang ya ono, Lah nggih. wayang ya ono. Lah. Ujarku tapi nanggap kentrung. Sampun komplit kentrungipun siap. Iki kandhane lek aku melo. Hah? Niki kru-kru kula. Aku iki wong sugih sak kampung kene. Nggih. Daman-daman perkara ngetokno dhuwit aku ya gak eman. Lah terus Aja sampe kentrungmu iki elek apa maneh aku digawe rasan-rasan tangga. kula jamin sampean mboten kudanan. Apa kegrimisan? Napa kisinan? Aku mangsa bodho percaya sampean. Wis ta lah pokok dadi. 50 juta iku gak titik. Juta sampean nggak mungkin rugi. Iki personile wong pira? Personile wonten tiyang 3 niki. Iki bagian apa nih? Niki bagian nyemet-nyet. MC. Ecek-ecek. Ecek-ecek. Nggih. Sampean Rangkep Kula ngendang. bedes tambak niki. jidol. Cak, Napa? anggota sampean iki gak sopan. Kok gak sopan? Digebuk ya. Kok? Aku bagian jidor sesuk. Iki wong wedok. Iki munu area sing kudu gak boleh mbok jemok, gak boleh mbok jemok apa mbok tutuk. Wong ngene kok mbok tutuk ngene. Terus Lah nek kon sampe iku dikonangi apa iku perlindungan wanita. Kon kenek lho kon undang-undang. Iki wong wedok apa maneh sing nanggap kok mbok kenek ngene lho. Hah? ya. Pikiranmu ki nang ndi? Iki wong wedok punya harga diri, kok iso mbok kenek ngene? Kon ping 3 wisan. Ros aku yo ngono, aku tak melo rek. Apa? Kon melok apa? Gak, Kasih to. Kasih to melo lara kabeh aku musuh. Cak, Napa? jaranane ana sindene. Lho nggih. Terus mari ngono reok ya ana sindene. Karep sampean Iki mek wong 3 tok ya gak meriah. njaluk sampean jangkep Sak sindene. sak sinden-sindene. Kaya lho. Empun kuwator. Kuatos. Ya kuwatos. Wator. Kula jawaaken sinden turunan Londo. Berarti ayu. Lho nggih. Wong ndi? Hah? Wong ndi? Wong balong panggang. Nang kene kono sinden kondang jenenge Mbak Karti. Teng pundi? Nang daerah kene. Mboten saged ngentrung. Berarti sinden Khusus sinden kentrung. ambek Elizabeth ayu ndi? Lho, mboten wonten pucuke kumu. Apa? Golekno. Nggih. Ojo sampai izin aku. Pokoke kula jolekaken sampeyan ten mriki mawon. Lu kene kok. Lu kene kok. Apa cak? Lu kene balik. Tunggu. Nek wong wedok kon balik-balik rumangsamu. Kayak kurang meyakinkan. Kaitan niki sampe contoh, sik contoh. Lho, niki sindane pun iki. Kan iki. Cak. Lapo? Aha. Carine Pak Jono. Wong loro kaya gayor. Situ kanan, situ kiri. Mami, Hmm. kabar ketiwasan. Lapo so? Sindene disamber bledek. Sisan kok gak bongkok. Nggih, mboten saged ndugi. Lah iki sapa jarine iki sindene? Iki sindene apa pundene kene iki? Aduh gila aku, Cak. Ojo sembarangan kon. Ojo sembarangan. Ojo sembarangan. Aku lho, ojo sembarangan. Aku meneng ae kok. Aku iki nanggap 50 juta lho. Larang aku iki nanggap. Lho nggih. Aduh. Lapo? Gemboke neraka nang kene iki. Niki asline ayu. Ayu apane kaya ngene? Le niki wau gandol trek seret. Kalah. Lah ngene iki kalah saingan. Tuna. Apa kok kalah saingan ambek kon iku lho. Wong kono ya krempeng ya seretan wekku. Alah, anggonku ya seret kok dene tak lebone katok.
Niki. Aja ngisi-ngisino aku. Niki Mek sinden. perkara sinden kaya ngene lang larakan akeh. Lho sampean pun ningali blegerip. Mi. Iki sawangane ngene tan kena kinira niki. Jamon apa? Lah. Lah nek kepara nyanyi, nyinden, ngremok. Heh. Ngremok gandrung. Lho Iso lho. ngremo. Ya iso. Aku sing gak setuju iki lho. Gak setuju. Masa ana wong wedok nang ngene ne, Gumun. Ya gak gumun aja kaya ngene. Wedokane brengose. Lah kewane ana kok. Oh, berarti iki sindene binatang. Niki turunan. Niki turun lho, bapake londo, makne lawa. Ya. Aku gak mau tahu. Nggih. Tak DP 20 juta. Lah. Atik gak enak. Gak kira tak tambahi maneh. Sing penting suarane enak. Penting suarane, Bro. Apa lagu ta iki? Lho. Ya apal. Lagu napa mawon? Lagu sing durung dicithak niku lho ngerti niki. Coba sih. Aja sini-sini aku lho kon. Aja sini-sini aku. Tenang. Atik sini-sini awas. Kocek garong, Pak, kocek garong. Kasum. Aku njaluk lagu Apa? sing terkenal mau Apa? senengane Bu Meni Apa? Bokong Semok. Lah, aja ade bokong semok. Bokong trepes aku iso. Ayo dicoba sih. Disanggit. Nek perlu aja bokong semok, bokong etrep. Alah, jen anggap aja lungguh. Lah apa lu? Kalau aja lungguh. Ki aja gunaki. Sing enak. Enak. Oh, Bu, sinten, Iki jenenge namine sinden sartiem. Tak sawat sadal. Delokon lho. Delok nggo sing temen. Bu, sinten, Man? Ngentut. Sindene ngentut. Ilani. Kon kaken badhok tekek kon. Masa. Ngentut tuwiti krungu e. Sindene kakek digawa wong mendem yo ngene iki. Ah, padha karo sing ngomong. Lah, kepengen payu rambute diuyap karo suket. Ayo nyanyi. Ah, sawer. Lah iki cocok. Ketara nang arep. Ya, gelan. Payu aku. Secek karo awakmu. Ala Pak, gak kuwatir. Gua aja kebut. Sakek. Aduh. Buang napas. Oh, sengkot. Ayo, Pak. Teman. Lagumu apa? Dinapa? Dinapa? Lah lagu niku cocok nggak ambek musike. Lagu napa? Mau sampeyan lagu bokok samak to? Oh, kentrong niku sampeyan lagu sembarang. Niki. Iso kare mateni ngono ae. Lah, tapi nek aku iso awakmu. Tak sawer. Enggak temen ah. Saiki gene. Turu lagu niku jaluk sawer. Lha nek jare lagu saya bokok samak. Nyocok nyocok ae. Lah nyanyi yo. Ha iki lho Mas, lagune. Ayo. Ayo, Ah. Cok. Mulai, Cok. Hayo to, centrunge nak. Cung, mbok arek-arek. Kentreng gaya baru dimulai. Mah, Lah, gaya apa? baru. Ini gaya lama. Kayak lama. Gaya lama. Kentrung gaya lama lho. Niki kentrunge anget-anget. Kaiso. Apa? Sing nanggap aku. Kentrung gaya bebas. Oh, kayak bebas to. Kentrung gaya bebas. Jarene cangkeme sing no. Aduh. Ayo, Cok. Nek gorene nak. Gorene tasih mak. Iki kentreng gaya apa? Bebas. Kentreng gaya bebas dimulai.
iki ngono senggakane. Nek mau ono wae ping piro senggan iki pisan tok. Oh pisan tok. Pisan ae, Jeng. Pisan ae jawe. Nuruti sing nanggap gak nurut tak gendeng. Kentrong gaya bebas. Dimulai. MC-ne sing meneng ae. Kon sitok. Ayo. Kentrong gaya bebas dimulai. Heeh. Lapa. Malah kok jadi ngene kok. Mesti nyarek cilik. Iki kono anakku. Lapa jajan bocah. Njaluk apa? Bocah ora. Tekantir, kantil tanganku kok. Kalilen kok. Ah, namine njere disuguhno tak. Ayo bokong semok. Ah. Ayo. Kentrong gaya bebas dimulai. Iki lho Mas. Greges. Ya greges. Gereges. Udan gereges. Ya. Enak-enak. Lagu Banyuwangi sing terkenal. Terkenal niku lho. Ya wis. Ayo. Ayo Cak. Ayo. Ayo siaran. Siaran kok. Kentrong gaya bebas dimulai. Nyotot ae. Kate nyanyi kok dilelik gregas-greges. Ayo kasih temen sampean niku pun cerewet ta sampean niku. Nanggap cerewet. Jaminane dibuta wedi. Ayo Cak, mulai mana Cak? Kok jaminan dibuta wedi. Ayo Cak. Ati MC maneh. Kentrong gaya bebas dimulai.
nyindet kaya apa? Kaya gak pokrek kok. Lu gak pokrek piye lho jarene? Gelang kalem ae. Iki penyanyi kula lho, sampean menelno aku lho. Mantep mantep gak wes Aipulmu. Pak, sing lagu sing enak ngono lho, Pripun Pak. mboten napa-napa. Gelang kalung. Pak, lagu sing enak. Enak. Gelang kalung tak gadekno. Gelang kalung sing tak. Musike sih. Ayo. MC-ne, Cok. MC-ne lho. Amjane cak cak. Amjane cak cak. Kentreng gaya Gaya baru. bebas. Aduh. Ayo. Aduh, gaya baru. Gelang kalung. Dimulai. Kentreng gaya baru. Dimulai. Ya ya. Ya. Gelang kalung, kalung dicelong mereng. Gelang kalung, kalung dicelong mereng. Gelang kalung, kalung dicelong. Anakku nangkep tanda pedes. Niki nek ngeten niki nek durung wayahe ngeten niki pun kuwatos. Niki kamongan kula. Kula ajarane dilu ngerti orang tandak kurang sinden. Kula ajarane. Bukan iku. Ini saya. Takut tanda. Tanda opo? Aja dijemok ngentut maning kok. Kok bokonge ngono. Jan kuwalon. Kene nak. Saya. Kene. Gak terima, balik naik persekotik. Balik naik ki sapa? Tak tonyo kapok. Wedok. Aku larang-larang Pun kuwatir, kuwatir. Niki kula urukane, kula ajarane. wis patak warak diulangi apa gak kira nyantol. Nyantol. Ngantol. Udene aku nyantol tarang. Ngene lho, Dik. Arek. Kayak radane traktor kok. Ayo. Delok iki. Tanda. Delok iki. Tanda wis koyo Ayo selengere. nyocote. Nyantuk. Sabar sayang, sabar nggih. Tak urukane. Ulang ngono, ulang. Tak ulangane. Iki lho. Nah, bawa iki bawa. Oh. Neneng tawang Yen ing tawang ana lintang. ana lintang. Tapi lintange artikulasine kudu lintang. Toto kalakan totoku Lah sing ngomong kan bune gak omong. Lintang ya apa? Ojo turu sore kaki. Ojo ta, Mak. Ayo. Oh, nah, Nah. dewa ngangklang jaga. Apa sampean niku? Lampun sedek. Hah? Pamitku teko mamah ya apa, Cak? Nyambut gawe. Nyambut gawe. Lah iya. Saiki kenyataane ya apa? Rangkul-rangkulan. Lho, Karuan niki mawon sindane ayu. Hah? Niki mawon. Gak iso nyanyi iki. iki muruke arek iku ngajari cek bener, cek oleh dhuwit nyambut gawe. Kaitane kok ajari suwi-suwi kok keloni dhewe. Lho, Iya. iya, enggak. Iya, Enggak. Ndak dhewe ngono. Enggak, gendeng ah. Dal sundel rinyo. Lo bolong, lapa? Rinyo. Lapa? Oh, Berani medhu. Heh. Kon gendaan karo bojoku. Lho, Heh? aku ta? Iya. Heeh. Lho, Loh, iki nyanyi. apa sih? Alah, wong ping 4 ngono kok. Waduh. Enggak, Dek. Mbak. Makano kula niki nanggapen 50 juta. Tak dolekno
payu. Lah mendung ngono sampean ae kok lapo teko wis dipapek diambung. Terus. Yang kene mau dirangkul-rangkul takon wong sakmene akeh. Kayun prenu. Ya pancen ayu. Kon. Ya pancen ayu. Rasa iki bojoku. Sapa iki karo? Lah apa kok gutuk? Kon bareng-bareng. Belani. Sabar. Belani. Gak belani. Belani gendang. Lah, enak iki timbang iku. Kok belani? Enggak belani. Iki masih tak atur apa? Loh, kon kok diopo ya. Sabar sik. Aja wedoke, Nduk. Kon apa? Masih wedok apa? Padha wedoke, Masih Nduk. wedok apa? Ayo, tinju susu. Apa? Ayo. Ayo. Montrot to wis, Son. Bengi-bengi geger lo desane wong rebutan bojo. Sak benere sing bojone rasa ngacung. Lho ayo. Kula. Stop. Awakmu biyen kawin karo Rasa. Nondi? KUA. Awakmu nondi? Kuburan. Ya pantes antene ondolan. Ya iya, aku ngandel pantes timbang awakmu. Apa? Macam kuwi. Apa? Indilan. Apa? Wes. Awakmu oleh surat. Kantuk. Surat apa? Surat nikah. Surat apa awakmu? Gaden. Loh. Ajane Kosok kurang gaden. ajar. Lho enak kurang ajar timbang kakek ajar. Surat nikah gambare apa? Garuda. Gambare apa? Macan. Loh. Lho apa gak kurang ajar ngono ki? Lungguh apa? Wade. Awakmu lungguh apa? Galengan. Pun Pak, pun. Siapa? Ayo, Sakarepmu. Ayo. Aku rugi. Ayo. Mah, aku mau rumah, jangan kok langkaya. Bilani. Wes wedo aja kono ndok kandho. Kowe kudu menghargai wong wedo. Atuh. Walah tibake taji. Gak terima aku, Cak. Gak terima apa? Aku nanggap 50 juta. Lah apa itu tanda bedes ini iki? Tibake taji ta iki. Apa iki? Ono apa iki?